Zam, Zam. Mbak Deno. Zam, piye acarane sesuk? Pembagian panitia kurban? Wis di-share porong karo Bu Lurah. Iya Mbak Deno. Iki aku arepe marane Mas Sigit karo Mas Eko. Alhamdulillah. Ya wis Zam nek ngono. Soalnya tahun iki koyoke aku gak iso ngrewangi. Tapi mungkin nek tinggi syukuran bengi, isolah aku ngewangi masak. Yo gak apa-apa Mbak Deno. Teracah dhewe penggane masak tok ae, gak sampe melok ngedumne iwak. Ya wis lah Zam. Nek ngono aku tak bablas nulis dhisik ya. Jenenge wong kok ayu men tapi gandeng rapi-rapi. Mas ganteng. Nyapa bot? Sama narpe ning ndi to, Mas? Oh iya. Aku rene arep golek awakmu Apa goleki aku? Pede men. Aku golek kowe arep tak ajak ning masjid demi daging. Oh iya, kapan kuwi? Tahun ngarep kuwi lho. Ya sesuk to. Takon Jo galak-galak to, Mas, kok tak ambung lho. Bah, bisa saya kira barbar ki kok. Kalah aku. Pondok. Apa anak apa? Sesuk sido becak to, Pak. Becake tinggi muat daging. Jadi arep nggih iku lho diturno arek-arek ini. Sido. Ya sido to, Nduk. Kene panggah nomor 1 lah masalah ngono iki. Becake bapak wis diboking e. Malah Pak diboking kaya apa ae. Ya Allah, Pak. Sik yo titip. Bocah kurang ajar. Kebet pipis, Pak. Nduk. Padha karo mbokane. Gak iso ngempet nguyuh. Pak engganyong. Nguyuh kok kon ngempet. Walah. Ya wis. Tak ngumpo bedak sik aku. Besok ge ngangkat daging e.